Hadza dikisi utawi iki fasol. Iku faslun fasol suwiji. Fi arkani sholati ing dalem nerangaken pira-pira rukune salat, ing dalem nerangaken pira-pira rukune salat. Jadi rukun itu sesuatu yang menjadikan sah atau tidaknya salat, hukume wajib, letake di dalam salat atau masuk dalam bagian salat. Beda ambek syarat, bedone cuma nang peletakane. Nek syarat iku peletakane nang jabone salat. Padha wajibe, padha menentukan sah tidake salat. Watakot damalan wus liwat, watakot damalan wus liwat. Apa makna sholati? Maknani salat. Apa makna sholati? Maknani salat. Lughatan ing dalam bahasane wa syar'an lan istilahi utawa syara'i. Dadi maknani salat wis mari wingi. Wa arkanu sholati lan utawi pira-pira rukune salat. Wa arkanu sholati lan utawi pira-pira rukune salat. Iku samaniyata asyara. Iku samaniyata asyara wa 12 apane ruknan rukune. Jadi rukun di dalam sholat ada 18. Nang kitab Fathul Qorib niki. Iku wajib dilakoni. Nek gak sampean lakoni gak sah sholate. Ahaduha apa ae sing termasuk rukun? Ahaduha utawi salah sijine samaniyata asyara iku an-niyatu niat. Dadi niat iku wajib. Jadi sampean sholat gak niat gak sah sholate. Wa ya hale utawi niat iku qasdu syai'i nyejo suwiji-wiji. Iku qasdu syai'i nyejo suwiji-wiji. Muqtarinan hale bebarengan. Muqtarinan hale bebarengan bi fi'lihi kelawan ngelakoni syai'in. Bi fi'lihi kelawan ngelakoni asyai'i utawa syai'in. Wa mahalluha lan utawi panggonane niat iku al-qalbu ati. Iku al-qalbu ati. Jadi niat iku menyengaja sesuatu bersamaan dengan melakukannya. Manggone nang ati. Niat manggone nang ati. Pokok sampean wajib menyengaja salat, ambek ngelakoni salat iku berarti sampean wis niat. Dan niat iku wajib. Niat iku termasuk rukune salat wajib dilakoni. Jadi nek sampean angger penculat-penculit gak ada niat, yo gak sah sholatmu. Meskipun gerakannya podo ambek gerakannya sholat. Soalnya niat itu menjadi rukun. Rukun itu wajib menentukan tidak sah atau tidak sah sholat. Fa in kanat mongko lamun ono apa as-sholatu sholat. Fa in kanat mongko lamun ono apa as-sholatu sholat. Nek sholate fa in kanat mongko lamun ono apa as-sholatu sholat ono iku fardon. Fardu, nek sholati sholat fardu, sholat wajib, ya wajaba mongko wajib, maka wajib, wajaba mongko wajib, apa niatul fardiyati, niat bangsa fardu, jadi niat fardu, ini wajib disebut no, nek niate fardu, waqasdu fi'liha lan nyejo ngelakoni sholat, lan nyejo ngelakoni sholat, wata'i nuha lan nentokaken salat lan wajib maneh nentokaken salat min subhin saking subuh au dhuhrin utawa dhuhur masalan kelawan umpamane. Jadi ketika salate salat wajib, salat fardu, nyebutno fardune iku wajib, nentokno salate ya wajib. Begitu juga niate ya wajib. Niat iku menyengaja melakukan sesuatu iku. Nyejo ngelakoni sholat itu wajib kan termasuk niat. Lah di dalam niat itu nek sholate fardu wajib nyebutno fardune, wajib nyebutno nentokno duhure tak asare ngono. Misalnya sampean sholat duhur, ya wajib kudu ana fardune ku wajib disebutno. Begitu juga duhure ku wajib disebutno. Iku nek sholat duhur. Nek sholat asar ya asare wajib disebutno. Iku nek niate sholat fardu. Dadi fardune ku wajib. Nentokno duhur tak asar tak maghrib iku ya wajib. Nek sholat sunnah mboten. Nek sholat fardu ngono wajib.
Dadi iku bahasa masuke di dalam bahasa niat. Di dalam niat ngoten niku. Dadi niat itu menyengaja sesuatu dengan melakukan sesuatu iku. Dadi hukume wajib, soalnya termasuk rukun. Au kanat utawa ana apa as-sholatu salat. Ana iku naflan salat sunnah. Ana iku naflan salat sunnah. Nek salat sunnah gak kabeh wajib kaya salat fardu ngono. Nek salat sunnah sebagian ana sing wajib. Au naflan utawa salat sunnah, maksudnya wajib nyebutno sunnai. Kaya fardu iku mang lak wajib nyebutno duhure ta asare kan wajib. Nyebutno fardune ya wajib. Nek salat sunnah iku naflan sunnah data waktin kang duweni waktu karotibatin kaya salat rotibah, salat rawatib niku qabliyah ba'diyah. Au data sababin utawa salat kang duweni sebab. Contone kastisqain kaya salat istisqa, maka wajaba mongko wajib. Wajaba mongko wajib apa qasdu fi'liha, nyejo nglakoni salat. Begitu juga wa ta'yinuhu lan nentokaken salat, laniyatun nafliyati ora niat bangsa sunnah, Jadi nek salat sunnah koyok dene salat rawatib, salat qabliyah ba'diyah, maka menyengaja melakukan salat itu wajib. Soalnya itu kan termasuk niat. Koyok dene salat fardu menyengaja melakukan itu kan wajib. Nek salat fardu wajib nyebutno fardune, wajib nentokno zuhur, asar, maghrib, isya, subuhne wajib. Nek salat sunnah contohnya koyok salat rawatib qabliyah ba'diyah utawa salat sing duweni sebab koyok salat istisqa misalnya, ataupun salat yang lain sing duweni sebab, maka sing wajib iku nentokno salate. Misalnya salat istisqa ya ditentokno salat istisqa. Begitu juga salat rawatib iku ya nentokno qabliyah subuh, qabliyah asar, qabliyah apa, nah iku wajib. Begitu juga menyengaja melakukannya ya wajib, soalnya iku bagian dari niat. Menyengaja melakukan kan termasuk niati. Lah niat itu kan termasuk rukun. Iku nek salate sunnah ngono, nek wajib ngono iku mang, nek sunnah ngono iku mang. Dan iku masuk rukune salat. Wasani lan utawi kang kaping pindho, tapi nek salat sunnah mutlak gak wajib. Nek salat sunnah mutlak iku gak ono sebabe. Ya bukan termasuk salat rawatib. Kok salat sunnah mutlak maka gak wajib. Sampeyan nentokno kaya dene iku mang gak wajib. Wasani lan utawi kang kaping pindho iku al-qiyamu. Wasani lan utawi kang kaping pindho sangka rukune salat sing kabeh 17 di dalam kitab Fathul Qori. Iku al-qiyamu jumeneng utawa ngadeg ma'al qudrati sertane kuwasa. Wajib maneh termasuk rukune salat, menentukan sah atau tidaknya salat dan hukumnya wajib. Yo masuk bagiane salat ngene iku ngadeg iku wajib ma'al qudrah, tapi ngadeg iku wajib nek mampu. Tapi nek gak mampu, misalnya gak duwe sikil kan gak mungkin ngadeg, kan gak mampu itu pengecualian. Lah wajib ngadeg iku bagi sing mampu alaihi ing atase qiyam. Nek gak mampu misalnya ana udzur lara gak apa-apa lungguh. Tapi nek mampu wajib ngadeg. Soalnya itu termasuk rukune salat. Fa in ajaza mongko lamun apes. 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 Anil qiyami saking ngadeg utawa jumenengi, saking ngadeg umpama gak mampu ngadeg. Ngadeg iku wajib, nek gak mampu ngadeg ya apa? Ya kok ada mongko lungguh sapa wong. Nek gak mampu ngadeg wajib lungguh. Nek gak mampu lungguh baru gak apa-apa turu. Jadi ngadeg wajib iku nek mampu, nek gak mampu lungguh. Kaifa sa'ah hale kaya apa karep sapa wong. Kaifa sa'ah hale kaya apa karep sapa wong. Umpama gak mampu ngadeg, mantun ngoten sampean lungguh sing paling apik lungguhe wa ku'udhu lan utawi lungguhe wong. Muftarisan hale lungguh muftaris iku lungguh tahiyat awal. Muftarisan hale lungguh tahiyat awal utawa lungguh muftaris iku afdhalul luwih utama. Ketika salat ambek lungguh, nek encene gak mampu ngadeg, gak apa-apa lungguh sing paling apik kaya lungguhe tahiyat awal. Nah iku lungguh sing apik. Ketika sampean salat ambek lungguh, kaya lungguh tahiyat awal iku afdhalune.
sing luwih utama ngoten. Umpama gak mampu ngadeg kan lungguh. Lungguh sing utama kaya tahiyat awal. Iku lungguh iftiras jenenge. Dan iku dua itu memang masuk dalam rukunnya sholat, hukumnya wajib menentukan sah tidak sahnya sholat. Soalnya rukun. Wasalisu sing rukun sing nomor 3 wajib dilakoni. Nek gak dilakoni gak sah sholate karena menentukan sah tidaknya sholat. Gini iku takbiratul ihrami. Iku takbiratul ihrami, takbiratul ihram. Iku yo masuk rukun wajib hukumnya. Nek gak dilakoni gak sah sholate. Nek sampean tinggalkan salah satu rukun pun dari 18 rukun misalnya, kan wajib dilakoni kabeh. Ono sing gak dilakoni, senajan to sing liyane dilakoni, ya gak sah salate. Soalnya rukun niku menentukan sah tidake salat. Ketika tidak sampean lakukan, ya otomatis salatmu gak sah. Nek gak sah ya salatmu batal. Jadi rukun niku wajib dilakoni. Iku takbiratul ihrami, takbiratul ihram. Iku ya termasuk rukun. Fata'ayyana nuli dadi tertentu. Fata'ayyana nuli dadi tertentu. Fata'ayyana nuli dadi tertentu. Alal qadiri ing atase wong kang kuwasa, wong kang mampu. Apa annutsku ngucap? Apa annutsku ngucap biha kelawan takbiratul ihram. Bi ayyakula kelawan yen to ngucap sapa wong, bi ayyakula kelawan yen to ngucap sapa wong, ngucap ing Allahu Akbar, ing Allahu Akbar. Fala yasiku mongko ora sah apa Ar-Rahmanu Akbar, Ar-Rahmanu Akbar. Wa nahwu lan sepadane Ar-Rahmanu Akbar. Wala yasiku lan ora sah fiha ing dalem takbiratul ihram. Apa taqdimul khabari dhisikno khabar alal mubtada'i ngerekaken ing atase mubtada kakolihi kaya ucapane wong ngucap ing akbaru Allah ya gak sah. Jadi rukun sing nomor 3 wajib dilakoni masuk dalam bagiane salat iku takbiratul ihram. Lah takbiratul ihram iku mang wajib diucapno bagi wong sing mampu ngucap. Diganti liyane gak sah. Dan takbiratul ihram iku apa munine ya apa Allahu Akbar. Saman ganti liyane gak sah. Misalnya Ar-Rahmanu Akbar gak sah. Takbiratul ihram kudu Allahu Akbar. Saman ganti Ar-Rahmanu Akbar gak sah. Ar-Rahimu Akbar ya gak sah. Ataupun mubtadae sampean delekeri khabare di awalno contone Akbaru Allah ya gak sah. Jadi memang ketentuan yang ngono. Takbiratul ihram itu Allahu Akbar. Nek sampean ganti liyane kaya Ar-Rahmanu Akbar utawa kaya Akbaru Allah gak sah. Dan itu wajib dilakoni. Nek gak sah ya otomatis salate batal. Otomatis salate batal ya boleh ya gak sah salatmu nek batal. Wa man lan utawi sapane wong iku mang wajib iku mang bagi wong sing mampu ngucap nggih. Kudu diucapno Allahu Akbar. Wa lan utawi sapane wong ku ajaza, apes sapa man, apes iku anin rezeki saking ngucap, misale gak mampu ngucap Allahu Akbar ora mampu. Biha kelawan takbiratul ihram bil arabiyati kelawan bahasa Arab. Dadi muni Allahu Akbar gak mampu, ya maka tarjama mongko nerjemah sapa wong. Mongko nerjemah sapa wong bi ayyi lughatin kelawan saben-saben lughat atau bahasa. Saakang karep sapa wong palayak dilulan ojo ngali sapa wong anha saking takbiratul ihram to saking Allahu Akbar ila dikrin maring dzikir akhara kang weneh ila dikrin maring dzikir akhara kang weneh. Jadi umpama gak mampu muni Allahu Akbar bahasa Arab Allahu Akbar niku nek memang gak mampu nggih, nek mampu wajib gawe bahasa Arab wajib Allahu Akbar. Bahkan dililiane gak oleh, dilik Akbaru Allah gak oleh, Ar-Rahmanu Akbar gak oleh. Lah umpama memang gak mampu gawe bahasa Arab. Soalnya gawani sampean niku memang wis ilat-ilati gak mampu digawe bahasa Arab. Umpama diucapno maksa bahasa Arab malah keliru malah. Iku baru gak apa-apa ditranslate nang selain Arab. Nang bahasane sampean misalnya. Iku gak apa-apa niku nek bener-bener ora mampu.
Wajibu lan wajib apa karnun niyati? Apa karnun niyati? Wajib bitakbiri kelawan maca takbir. Lah niyate wajib dibarengno takbir. Wajib dibarengno takbir niku napa kudu pawas mboten. Sing penting masuk dalam takbir. Berarti manggone niat kan nang ngono. Manggone niat kan nang ngene takbir. Takbiratul ihram niku. Allahu akbar niku ambek nang jerone ati diniati nglakoni salat. Lah sadurunge takbir kan sampean kudu ngelafatno lafat fardune kudu wajib disebutno, menentukan zuhur asar ya wajib. Tadi sadurunge niat dhisik sing dilafatno iku mang baru pas Allahu akbar nyejo nglakoni salat. Dadi nyejo nglakoni salat zuhur, misalnya salat fardhu zuhur misalnya. Lah iku pas wayahe takbir barengno niat iku wajib. Wa aman Nawawi anapun utawi Imam Nawawi nek munggo Imam Nawawi iku fakhtaro milih sapa An-Nawawi iku fakhtaro milih sapa An-Nawawi iku fakhtaro milih sapa An-Nawawi milih al-iktifaa ing ngalap cukup bil muqaranati kelawan barengi al-urfiyati kang bangsa uruf bangsa umume bihaisu yu'adda kelawan sekirane yento den wilang-wilang kelawan sekirane yento den wilang-wilang urfan ing dalam urufe secara umum apa annahus tuhune wong iku mustahdirun wong kang ngadiraken utawa wong kang nekaaken lis sholati maring salat. Nek pendapate Imam Nawawi iki luwe penak luwe gampang kan wajib barengno niat ketika takbiratul ihram. Iku munggo Imam Nawawi wis ngalap cukup secara uruf. Secara uruf cukup menghadirkan salat nang jerone ati. Cara sampean pas wae Allahu Akbar iku wis cukup nang jerone ati ku niat menghadirkan salat kok. Salate zuhur ya salat zuhur, salat asar ya salat asar. Wis cukup menghadirkan niat nang jerone ati ku mang. Dadi pas wae Allahu Akbar iku sampean nang jero ati ku ana niat ngelakoni salat zuhur, ngelakoni salat asar ngono. Nah, cukup ngoten niku. Ngalap cukup sakmono secara uruf lah. Pokoke sing penting pas wayahe takbir sampean ana niate. Ana niate menyengaja melakukan salat iku mang. Nah iku wis cukup ngono iku malah penak malah Imam Nawawi niku. Jadi gak kudu sampean niat sempurna ketika takbir mboten. Wis ngalap cukup tok sing penting menghadirkan niat di dalam hati ketika muni Allahu Akbar pas wayahe takbir. Lah iku mang takbir iku mang termasuk rukun yang ketiga. Saiki rukun sing nomor 4 wajib dilakoni. Arabiu utawi kang nomor 4. Arabiu utawi kang nomor 4 iku qiraatul Fatihati. Maca Fatihah. Maca Fatihah iku masuk rukun wajib. Jadi salat gak maca Fatihah gak sah. Wajib iku bagi nek mampu nggih. Tetep nang kene iku tetep ya apa iku nang Islam iku gak ono pemaksaan la ikraha fiddin. Wajib iku nek mampu. Kaya haji wajib nek mampu. Maca Fatihah wajib nek mampu. Dadi nek etok-etok gak mampu gak oleh. Wajib iku bagi sing mampu. Ngadeg yo ngono wajib bagi sing mampu termasuk rukun ngadeg. Takbiratul ihram wajib bagi sing mampu ngucap gawe basa Arab Allahu Akbar. Termasuk niki nomor 4 iki maca Fatihah wajib. Termasuk rukun. Nek gak Fatihah gak sah salate, batal. Lah iku tetep ya tetane ya bagi sing mampu. Lah umpama gak mampu maca Fatihah, misalnya cek tas mualaf, cek tas mlebu Islam durung apal Fatihah, durung tahu belajar Fatihah, maka boleh diganti lintune. Makanya wajib iku bagi sing mampu. Au badalah utawa dadi gantine Al-Fatihah utawa gantine Al-Fatihah. Liman kedue wong la yahfaduha kang ora apal sapa man ing Fatihah. Dadi umpama durung apal Fatihah, tapi tetep ana tuntutan kudu belajar Fatihah nggih. Di samping belajar oleh diganti liyane. Selagi masih belajar oleh diganti liyane. Soalnya Fatihah iku wajib, termasuk rukun. Fardhon iku fardu. Kanat ana apa salat, au naflan utawa sunnah. Fatihah iku wajib ya salat fardu ya salat sunnah. Lah umpama durung ngisok Fatihah wajib diganti lintune. Diganti lintune ku contone apa? Contone misale maca surat misale. Saapalmu kon surat sing apal apa?
Umpama nek surat yo gak apal, oleh diganti dzikir, misale tasbih misale. Sing penting durasine iku kaya durasine maca Fatihah. Iku bagi wong sing ora mampu oleh diganti iku. Tapi nek mampu wajib gawe Fatihah. Makane ketika gurung mampu sampean wuruki Fatihah, wong-wong ijek tas muslim ngene iku, sampean wuruki Fatihah sing bener. Soalnya Fatihah nek gak bener gak sanggup. Dan itu termasuk rukun. Wajib sama nuruti Fatihah kan durung iso Fatihah. Sementara salat diganti, wajib diganti. Diganti ambil apa? Diganti ambil surat-surat sing sama napal misalnya. Nek gak apal surat-surat belas, yo diganti dzikir misalnya, tasbih misalnya. Lah iku wis nggugurno kewajiban maca Fatihah. Kewajiban asline yo maca Fatihah. Krana gak mampu oleh diganti. Wa bismillahirrahmanirrahim lan utawi bismillahirrahmanirrahim iku ayatun ayat minha saking Fatihah kamilatun kang sampurna. Iki nek nang Fathul Qorib bismillah iku termasuk ayat sangka Fatihah, maksudnya bagian dari Fatihah. Tapi nek sampean belajar kitab lintune hadis lintune niku khilaf. Tadi bismillah iku ana sing ngomong ayat termasuk ayate Fatihah. Ono sing ngomong bismillah iku bukan bagian ayate Fatihah. Dan khilaf masalah bismillah. Bismillah iku ono sing ngomong nek maca iku dibanterno, ono sing ngomong nek maca iku gak banter. Dan iku kabeh ono dasar ono hadis Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tau maca basmalah banter, ya tau maca basmalah liri. Kanjeng Nabi nek banter kan koyo-koyo nek mantun basmalah dibanterno terus maca Fatihah kan banter. Lah koyo-koyo basmalah kan bagian dari Fatihah. Dan itu sesuai pendapatnya Fathul Qorib iki. Basmalah itu bagian dari Fatihah. Maka ketika maca Fatihah, basmalah yo diwaca, yo dibanterno. Iku sing nganggep basmalah bagian dari ayat Fatihah. Tapi nek sing nganggep bagian basmalah bukan bagian dari ayat Fatihah, iku langsung alhamdulillah yang dibanterno basmalah oleh siri, oleh lindi. Iku khilaf bainal ulama. Tapi nang Fathul Qorib iki basmalah nang kene dimasukno bagian dari ayate Fatihah. Nek manut nang Fathul Qorib iki saran maca basmalah ya kudu jahar, kudu dibanterno kaya dene maca Fatihah. Wa aman wa bismillah kamilatun halikang sampurna. Wa man lan utawi sapane wong iku askota nggugurake sapa man minal Fatihati saking maca Fatihah. Kan wajib maca Fatihah bagi sing mampu. Sampeyan mampu maca Fatihah ana sing sampean gugurno harfan ing sak huruf. Salah sak huruf iso ndadekno gak sah salatmu batal. Soalnya belum memenuhi rukun wajib maca Fatihah. Padahal sak huruf iki padahal. Makane sing temenan nek baca Fatihah au tasdidatan utawa sak tasdid ta itu. Au badala utawa ganti sapa man harfan ing sak huruf. Satu hurufe iku sampean ganti minha saking Fatihah bi harfin kelawan sak huruf. Ya lam tasihha mongko ora sah apa qiraatuhu wacane man Fatihah iman. Fatihahmu gak sah, salah satu huruf lu gak sah. Nek Fatihah gak sah, otomatis kan berarti salah satu rukune gak sampean lakoni. Ndadekno sebab salatmu gak sah. Salatnya gak sah ya berarti salatnya batal. Iku nek wajib maca Fatihah iku nek mampu. Nek gak mampu baru oleh diganti. Nek mampu wajib gawe Fatihah. Ketika mampu kok sampean ganti hurufe utawa salah hurufe, salah tasdite, iku ndadekno sebab wacanmu batal. Wala sholatuhu lan ora salate man. Inta amada lamun nyengaja sapa man, lah batal iku mang salah iku mang ndadekno batal. Iku mang nek sengaja, nek gak sengaja ya ora. Wa illa lan lamun ora inta amada wajaba mongko wajib alaihi ing atase man, nek gak sengaja cukup dibaleni maneh. Nek gak sengaja cukup dibaleni wis sah wis. Alaihi ing atase man apa i'adatul qiraati baleni wacane. Dadi umpama gak sengaja salah, sampean ngerti nek salah ya kudu baleni. Ngerti nek salah kudu baleni. Tapi umpama sampean sengaja salah sak huruf misalnya ketika maca Fatihah, ya otomatis batal, gak sah. Wacan Fatihahmu gak sah. Nek wacan Fatihahne gak sah berarti kan rukune gak dilakoni. Ana rukun yang gak dilakoni ya otomatis gak sah salate. Wajibulan wajib apa tartibuha ngurutaken wajibulan wajib apa tartibuha ngurutaken Al-Fatihah bi ayaqra kelawan yen to maca sapa wong bi ayaqra kelawan yen to maca sapa wong maca ayatiha
ing pira-pira ayate Fatihah, ayatiha ing pira-pira ayate Fatihah. Alanat biha ing atasi runtute, alanat biha ing atasi runtute Fatihah. Al ma'rufi kang den weruhi, al ma'rufi kang den weruhi. Jadi ketika maca Fatihah ayate ya kudu urut. Kok oleh sampean loncat-loncat ngene ora oleh. Salah, nek sampean loncat-loncat tak boleh salah bulan macane. Nek macane salah lah boleh sampean gak memenuhi syarat, gak memenuhi rukun maca Fatihah bulian. Nek rukune ditinggal kan ya otomatis kan ya gak sah salate. Wajibulan wajib aidon halimali apa muwa laduha nuli-nuli utawa mualah itu terus menerus Fatihah gak oleh diganggang, gak oleh kudu terus menerus. Maksudnya oleh iku mek ambekan tok apa maneh sampean selambe omong-omongan gak sah Fatihahmu mantun alhamdulillahirabbil alamin ngomong sik mbek kancane batal otomatis Fatihah. Soalnya kudu mualah. Mari alhamdulillahirabbil alamin ya kudu arrahmanirrahim sampai seterusnya. Jadi kudu mualah ketika maca Fatihah. Bi ayyasila kelawan yento tetemu apa ba'du kalimatiha sebagiane pira-pira kalimate, sebagiane pira-pira kalimate Fatihah bibadin kelawan sebagian kang meneh min ghairi faslin saking tanpa misah, saking tanpa misah. Dadi ayat-ayate Fatihah iku kudu diwaca urut, di samping urut kudu mualah terus menerus. Ketemu antarane ayat iki ambek ayat selanjutnya, gak oleh dipisah ambek lintune. Nek gak ngono batal. Illa biqadrin nafsi, oleh mek ambekan tok. Jadi sampean pisah ambek ambekan gak apa-apa. Masalahnya kan gak mungkin sampean maca Fatihah langsung satu nafas tok. Kuat ta sampean satu nafas maca Fatihah? Kita mulai basmalah misalnya, nek basmalah iku masuk dari ayat Fatihah sampai waladolin, kuat ta sampean satu tarikan nafas. Nek kuat gak apa-apa. Makane nek dipisah ambek tarikan nafas iku gak apa-apa. Tapi nek misai selain nafas sampean pisah ambek omongane sampean yo gak sah. Apa maneh dipisah utawa dipisah ambek zikir utawa salat lintune yo gak sah. Kale kudu mualah, kudu terus menerus, ya kudu urut Fatihah iku nek kepingin sah. Di sampingku ya kudu bener. Gak bener ya gak sah. Apa maneh sengaja salah otomatis batal salatmu. Soalnya rukune maca Fatihah gak terpenuhi. Fa in takhallala illa bi qadrin tanafusi, angin kelawan kira-kirane ambekan gak apa-apa. Fa in takhallala mongko lamun nyela-nyelani apa adzikru dzikir baina muwalatiha ing dalam antarane nuli-nuline terus meneruse Fatihah ya qata'aha mongko mutus atau medot apa dzikir ing Fatihah. Bahkan di sela-selani mbek dzikir misalnya alhamdulillahirabbil alamin terus sampean dzikir subhanallah misalnya terus arrahmanirrahim Allah manten-manten ana di sela-selani mbek dzikir iku lho mutus Fatihah. Makanya kudu mualah gak oleh. Jadi kudu nyambung antarane ayat Fatihah ketemu ayat Fatihah. Di samping urut ya kudu mualah terus menerus. Sampean sela-selani nek ambek ambekan gak apa-apa. Cara di sela-selani ambek ambekan soalnya gak kuat gak apa-apa. Tapi sak liyane ambekan contoh di sela-selani mbek dzikir ae pun qata'aha. Iku Fatihahmu batal. Di sela-selani mbek dzikir Fatihahmu batal. Nek Fatihah batal berarti kan gak nglakoni rukune salat. Ya otomatis salate nek rukune gak dilakoni ya boleh ora sah. Illa in ta'allaqa angin yen to gumantungan apa adzikru dzikir. Apa adzikru dzikir, tapi ana pengecualian. Dzikir sing berhubungan dengan Fatihah iku oleh. Iku emang gone nang akhir kok mantun maca Fatihah. Apa adzikru dzikir bimaslahati sholati kelawan kemaslahatani salat, kelawan kemaslahatani salat. Kata minil makmumi kaya maca amine makmum, kaya amin makmume maca amin. Lah sampean pas wayahe salat dadi makmum kan ya maca Fatihah. Nek dadi makmum nggih, nek dadi makmum iku sing apik, nek imam maca Fatihah, sampean krungu wacan Fatihah imam, rungokno imame. Rungokno Fatihah imam. Angko nek imam sampean nek krungu
Nek sampean makmum menang mbawuri dhewe sing jamaah awake gak krungu ya langsung sampean maca Fatihah. Tapi nek imame maca Fatihah sampean krungu, imame maca Fatihah sampean semak, sampean rungokno. Sampai amin. Lah maca amin sunnah, banterno maca amin ya sunnah. Lah engko nek imame mantun maca Fatihah kan imam ngamalno sunnah maca surat. Lah iku sampean baru maca Fatihah. Nek cek nutut yo ngamalno sunnah maca surat. Iku sing apik ngono. Kata minil makmumi kaya maca amine makmum fi asna'i fatihatihi ing dalam tengah-tengahe fatihai imam. Berarti amine makmum nang tengah-tengah fatihai imam iku gak diarani mutus. Soalnya sing maca amin kan makmum dudu imame. Liqiraati imamihi krana wacane imame makmum. Fa innahu mongko setuhune dzikir. Dadi amin niku lak termasuk dzikir, tapi kan amine makmum nang tengah-tengah wacan Fatihah imam iku gak termasuk memotong. Gak termasuk memotong Fatihah, maka sah tetep Fatihah. Tapi nek sampean dzikir liyane iku mang amine makmum utawa imam maca amin iku ya gak termasuk memotong kan manggone macane amin iku imam iku kan sunnah maca amin, banterno iku ya sunnah. Iku lak mantun maca Fatihah sih. Mantun waladolin kait amin kan yo gak termasuk memotong, yo tetap sah. Tapi nek nang tengah-tengah cek tas maca alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim baru sampean kei dzikir, berarti tidak memenuhi syarat mualah, yo batal Fatihahmu. Nek ana dzikir sampean apa maneh sengaja otomatis batal. Dzikir itu didelen nang tengah-tengah ketika maca Fatihah, berarti syaratnya maca Fatihah kudu mualah terus-menerus. Di samping urut ya kudu terus-menerus. Iku lho dianggap qota'ahu, dianggap memutus Fatihah. Nek memutus Fatihah ya otomatis Fatihah gak sah, nek Fatihah gak sah otomatis salate ora sah, soalnya rukune gak dilakoni. Fa innahu mongko setuhune dzikir iku layak ta'u al muwalata ing muwala. Iku layak ta'u ora maget apa dzikir al muwalata ing muwala. Wa man lan utawi sapane wong iku jahula bodho sapa man. Lah maca Fatihah kan wajib. Wajib bagi sing mampu kan. Lah nek wonge bodho durung iso Fatihah, au ta'addarat utawa dadi udzur. Utawa wonge asline iso maca Fatihah tapi ana udzur. Alaihi ing atase man. Ana udzur krana bodho utawa krana ana udzur kan sing mulang Fatihah, li adami muallimin krana ora anane guru. Dadi krana ana udzur kan sing mulang Fatihah wonge ya bodho pisan sehingga wonge ora iso Fatihah. Iku ya apa nek salat? Nek gak Fatihah kan boleh gak sah salat, ya apa nek salat? Lah ngene ku wa aksana lan pintereman ghairaha. Wa aksana lan luwi pintereman ghairaha ing liyane Fatihah. Minal Qur'ani saking Al-Qur'an, maka wajaba mongko wajib. Wajaba mongko wajib, maka alternatif wajib alaihi ing atase man apa sabu ayatin pitu pira-pira ayat mutawaliyatin kang nuli-nuli, mutawaliyatin kang nuli-nuli. Iwadun krana dadi ganti anil Fatihati saking Fatihah, anil Fatihati saking Fatihah. Au mutafarriqatan utawa kang pisah, utawa kang pisah-pisah. Jadi umpama wonge gak mampu maca Fatihah, gak mampu niku krana bodho utawa krana encene gak ono sing mulang, gak ono wong sing luwih pinter Fatihah, gak ono sing mulang. Akhirnya wonge gak mampu belajar Fatihah karena tidak ada yang mengajarkan utawa wonge jek bodho, gak iso maca Fatihah, gak ngerti Fatihah sing bener iku ya apa. Maka nek ngonten niku memang alasane ngono, maka wajib diganti liyane. Diganti liyane ku 7 ayat sangka surat Al-Qur'an sing sampean apal. Lah iku nang kitab lintune umpama gak apal belas surat misale. Nek 7 ayat nek kaya kulhu iku kan pirang ayat iku kulhu iku. Al-Ikhlas yo. Papat kan berarti dibaleni ping pindho kan wis cukup sing ganteni Fatihah. Nek jadi gak mampu, biasanya Al-Ikhlasan apal kabeh biasanya. Lah umpama nek jadi ayat Al-Qur'an gak mampu, maka alternatifnya wajib ganti dzikir. Iku nek memang sampean ana udzur utawa sampean iku memang jek bodho durung mampu, tapi ya tetep usaha maca Fatihah. Soalnya yang masuk rukune tetep Fatihah.
Dadi Fatihah iku wajib, gawe Fatihah iku mang nek mampu. Nek gak mampu alasane udzur karo sing mulang misale, maka wajib diganti lintune. Diganti lintune iku 7 ayat sing sangka surat sing sampean hafal. Nek gak mampu gak hafal surat blas, yo diganti dzikir utawa tasbih misale. Sing durasine iku mang sekirane iku mang padha kaya suwene maca Fatihah. Fa in ajaza mongko lamun mapes sapa wong anil Qur'ani saking Al-Qur'an, maksudnya gak hafal ayat blas, ata mongko teka sapa wong bidzikrin kelawan dzikir, maka gawe dzikir gak apa-apa. Padahal hal dadi ganti anha saking Fatihah. Bihaisu lam yangkus kelawan sekirane ora nyuda apa dzikir an hurufiha saking pira-pira hurufe Fatihah. Sing penting dzikir iku mang gak nyuda hurufe Fatihah. Maksudnya durasine kaya dene maca Fatihah. Fa illam yuhsin mongko lamun ora pinter sapa man Qur'anan ing Qur'an wala dzikron lan olah dzikir. Misale Qur'an yo gak hafal blas, dzikir yo gak iso, yo waqafa mongko mandeg. Utawa ngadeka sapa man, mongko ngadeka sapa man qadrul Fatihati kelawan kira-kira ni maca Fatihah. Nek jadi gak iso belas, dzikir yo gak iso. Digawe ganteni Fatihah iku mang. Ayat-ayat Al-Qur'an yo gak ono sing hafal, dzikir yo gak iso, maka salatmu dianggap sawis cukup ngadeg wae. Ngadeg wae. Kaya dene kira-kirane sampean maca Fatihah niku nek memang mentok nggih gak iso e. Kaya iku biasane kasusi wong-wong sing tas ngerti Islam utawa tas masuk Islam. Wa fi ba'din nusakhil niku ing dalem sebagiane pira-pira salinane kitab matan wa qiraatul Fatihati lan utawi dawu wa qiraatul Fatihati. Wa qiraatul Fatihati utawi maca Fatihah ba'da bismillahirrahmanirrahim ing dalam sausi bismillahirrahmanirrahim wa ya hali utawi bismillahirrahmanirrahim iku ayatun ayat nang Fathul Qorib iki minha saking Fatihah wal khamisu wa alam syawab al-Fatihah.